Sugeng siang sedaya. Yo yo yo. Wasing luwe becek patenono timbang pepisahan trinyakan sulistyo tak rewangi samudana marang kulawarga putra liwat kinso alisku hey hey saning hatiku nadyan musling serius ngamu kowe isih mampu kadene isola aku ayo monggo kowe becanggono nadyan becanggono dukuhan ngrepot diwaragaku kok kurung kehormatan umroh rubuh katil pincung urip ana kutha gedhe aku mbok tukune masa isine aku apa wae nadyan sesideman mesti kasembadan Wahyu Manggala asik gue yang bagi semakin panas. Ayo Mas Edi dilanjut dulu ya. Seake kilo cewek-cewekmu iki lho. Iya Mas. Kowe wani dibangkek wong 14. Wani kowe. Ya Mas. Ayo. Wes. Kene tak jegono kali iki lho, Tro. Banyune mili ya, Dek. Ledekmu iki galak-galak kaya babon lho. Kok trae babon ora? Iya. Ayo. Iku cilik kerenge kok embuh. Lah iya, cilik kereng. Sampe bangkek wong, Mbak. Ayo. Urip ana kutha
Ademan tembange. Nggih, Indah Kalora. Aku maju gak ya enake aku maju ra, Mak. Maju ngono jare. Ya wes ayo. Leku mandi susu ndek awan ndek yo nggo iman ngene iki. Alah. Panas le. Lah aku mang wis dipenter. Iya wis ra masalah. Oh, Mbak Kakung muntos. Ya saking Sidokerto. Heeh, tampani sih. Ah, napa, Mbah? Kelangenane kok biasanya demek pipi. Lah. Demek pipine perawan awet. Mak aja mok guyu mak nek urung nganti demek pipine Mbak Ida Kalola masa miso turu. Lah nggih. Nggih. Wilujeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ramene le ya panggonane tek apike ngene nggih. Apik ya, Rong. Kaya tumpuk-tumpuk kok. Tingkatan ana tingkatane. Nggih sugeng bebanggian kali kula sak kanca Bapak Ibu sedaya nggih. Mestinipun nggih sampun tepang, sampun apal kali kula sak kanca menika Rama Wahyu Manggala mergo sawana Rangga niki nggih bolak-balik nggih. Heeh, nanging nek sebelah kene lagi iki ketok ya. Jarang nggih. Alhamdulillah nepati dinten menika tinimbalan panjenengan Bapak Ibu ingkang kagem kersa. Kenal apa ora karo sing duwe gawe? Lah ya ngene wis tek daging pirang-pirang ora denger sing duwe gawe, Bu. Gedang barang. Ingkang kagem kersa namine sinten, Bu? Pak Ngadimin. Pak Darmin. Pak Darmin. Kalih Bu sinten? Bu Rita. Tinta. Alamba. Aku iki nek ngono iku rada piye entas kowe jeke menawa Nek iki kowe. Wah cetopol. Bu sinten? Bu Rinta. Pak Darmin saha Bu Rinta. Bu Rinta. Pak Darmin ingkang pundi nggih? Men. Men. Endi le Pak Darmin Sing le ya. nanggep kok man kaya bestimu Nggih dhewe. Pak Darmin saha Bu Rinta nggih sembah nyuwun sampun kersa nimbali kula sak kanca niki dalam rangka acara tasyakuran nggih. Nggih, Khitanan nggih Bu nggih. khitanan. Sing disunat ndi ya? Sinten, Bu? Dek sinten? Dek Rehan. Dek Rehan ndi? Dek Rehan. Halo Dek Rehan. Han. Lain sak omah ora ana sing rata. Ora ana ketok belas kok, Rom. Nggih. Buat Dek Rehan selamat nggih. Wis saiki dadi Joko. Upama durung mari muga-muga gendang mari. Amin. Upama wis mari alhamdulillah wis iso kumpul karo kanca kancane nang sekolahan nggih sayang. Muga-muga tambah pinter sekolahe, pinter ngajine tambah soleh. Amin. Tansah ngabekti marang wong tuane apa yang jadi cita-citanya semoga tercapai. Amin. Dadi bocah sing nurut kali wong tuane. Muga-muga sak bibare nimbali Wahyu Manggala Pak Darmin. Kali Bu Rinta. Alah ya ngono pake kali buke pinarian seger waras sak keluarga Amin. panjang yuswa adem ayem. Nyapa Nos? Tenan, Mas. Aku guyon kok tiweke. Lah iki Mas kurang siji kok, Mas. Anggotaku 24. Saiki nek rasa inuk-inuk amripate ijo ya. Alhamdulillah nggih pokoke dina iki keduman rezeki saking Pak Darmin. Alhamdulillah nggih. Seneng-seneng nglipur sedaya tamu undangan ugi sedaya masyarakat Rangga. Nggih. Sing rawuh nggih mboten tamu undangan tok sayang. Mboten. Saking Jakenan. Walah simbah-simbahku bapak-bapakku saking jakenan. Saking Kudus. Rembang Kota Nopal. Laskar Mangga ya rawuh Nggih, Pak cintamu. Edi. Cintaku. Jare wingi kangen Iya kangen sliramu. gak ditunggoni kok. Pokoknya ingkang samerawuh sembah nyuwun nggih Wahyu Manggala lovers sedaya ya Nggih. jasnipun nggih dereng wonten pamunjutan niki ibu-ibuke sing wonten ngajeng ngersake tembang mboten Monggo lho, Bu. Mpun ah. kula tawa-tawa niki lho Bu mumbang tawa-tawa lho Bu Wis do keran golek nggon iya dhewe-dhewe. wis ibu golek nggon sepenak ngaten nggih niki mbok menawi saking tuan rumah ngersake tembang monggo lho nggih Pak Darmin Dek sapa Dek Rehan. mau request lagu juga boleh monggo niki diaturi mawon langsung sambele kemangi nggih Mas nggih sudah saking mbahku saking Sidokerto Pati Kota nggak saking Pati Kota kata iki mbahmu Oh nggih, Mbak. Halo, Mbak. aku kene channel juga mumpung bareng RHS yuk Mas tanjakno sambele kemangi Hey, ah. Ah, hey, lo, lo. Ah, oh. Ah, oh. Ah, oh. Ah, oh. Ah, oh. Ah, oh.
C. Wis kadung ngono kok mati mike malah get-get iwak. Jangan masak kecut sambal kemangi mangane bubar nyambut gawe senajan lawa tempe ning
Nggih, sampun katuran nggih. Alasan. Anggur urung pipiyem iku ya urung marem lah, Ro. Dek mang kowe ngene iki ya aku barang tak uno sali-aling sisan malah kapok. Alah, ya wis ora masalah. Tua-tua niku diwet-wet entos. Iya. Dongane muga-muga panjang umur. Amin. Awet tuwane. Nggih, awet. Awet nggih Mbak nggih lah ya. Njaluk entek awet nom iku iso balik meneh piye? Kok iso. Sampun nggih. Iki saya sore nggih. Ibu-ibu sing nglumpuk saya rame banget. Nggih, alhamdulillah. Nanti direwangi epor-epor. Bu enak ya Bu le nyawang ya Bu ya. Adem kok. Ya Allah ya. Bu adem kene ya. Selet-selet entok. Apa? Selet. Selet-selet selet, iki lho selet, awak iya. rasane piye ngono. Ya disileti. Ora masalah nggih, sing penting seneng atine sedaya Mas Rangga ugi ingkang kagungan kersa iki ada apa Iki ini? saking Mbak Umbar ngersake tembang kangen. Tembang kangen. Heeh. Terus sudah. Ya wis lah Mas ya pakai lama katuran wonten tembang ya kangen. Heeh. Terus ditunggu requestnya nggih saking Dek Rehan nggih. Dek Rehan apa Pak Darmin? Nggih, Apa monggo. Bu? Bu Rinta. Bu Rinta. Monggo Mas ya. Tembangnya kangen. Pak Ika, sugeng santai saking Kaliori. Mas Putra Dek Nopal. Menteri Kelistrikan iki teng ndi ya? Adi. Oh nggih. Mbak Noto. Pak Judi niki padha kuning. Oh nggih. Mbak Olil. Udan grimis.
tembange Mbah mungkin anake penggalih iki mau ya nyasusuan podang kuning iki saking Mbah sinten Dek wau sing podang kuning Pak Judi. Nggih. Mbah. Napa iki Mbah Nata? Mbah Garna ndi Mbah Garna? Lho, Mbah Garna seneng kok mendelik ngono to? Gak ketok. Napa niki Mbah? Grojokan we kelangenane ajek ndek biyen mulo nganti saiki ya. Ya wis ora masalah saya. Heeh, iki pokoke saking mbah-mbahmu iki cair. Alhamdulillah. Caire kok mbah-mbahe. Lah piye Dik Rehan tak tawan-tawani malah marak mengguri mang ape nang ndi ya Mbak Iin ya. Mbok tak ketarani sing sunat pokoke brose masih pirang-pirang ya Dik Rehan. Ya piye ano? Iya liwat kene mang. Lah durung ora gelem nyambang Mbak Arum belas mang piye wis langsung saja nggih. Nggih, podang kuning Mas. Sambar sari halus iki ya. Nyanyi gentenan ya, cus. Wis barare. Wis. Iki sing digenti sing iki wae. Monggo ya podang kuning. Tidur. Loh. Wis lunga.
nggih tembangipun sampun katuran Mbak Garna. Nggih sampun nggih Mbak nggih. Ora gelem mengetok kok, Tos. Ndak Nang ning- mburi kontrol iki. Oh. Tamu kan iki rencang-rencange ya nang pinggir Nggih. pas iso ndelik-ndelik Ndelik iki kenapa dhewe. ta Mbak Garna iki ya. Malu. Ya wah, malu karo putu-putune. Nggih. Ya wis ora apa-apa sing penting wis disangoni sayang. Nggih. Iku mang nganu Dep, tanggam iku mang sapa? Bu sapa? Ayo kowe tanggam dhewe ra jenger-jengene kowe ben disatru tanggam Ayo dhewe. kowe. Bu Mita. Bu Mita. Heeh. Pita, Bu Pita. Bu Pita. Mintanya ada Sidorondo. Oh, Sidorondo. Oke, mangko dikasih lene kan di mang manggone Dep. Ngalih Endi, nang ndi Dep? Dep? Bu, oh sing duwe Mas sing ngakon. Alah, tenan ta ora? Masa ngapusi iku? Ngapusi. Ngapusi. Teh ijo. Iki bapakku Dek Abung. Alah ya wis ora masalah mangko diatur nggih. Aku tak ngaturi iya langsung Bu Pita mawon nggih. Mbah Kakung iki tak benjati sak lagu gak apa-apa. Ayo Mas Sidorondone Mas. Ayo Sing kepinuk Mas. Bojo loro ya Ya imbo kurang ayo, masa bojo loro 15.000 Bojo loro iku wis abot sanggane ya. Urung kok iso. skincare, gombal, make up, larang yuk. Iya, Bu Gusti. Tenang. Halo. Iya wis kok tak aturi nang imbo Ya lho. ampun, kudu tak cethakno. Njaluk imbuh ae nek ngono. Jatah bojo loro iku akeh. Jatah kok, bojo Dek. loro akeh lho Ya, Pak Mas, Darmin. Sida renda. Cus, nyanyi. Sida rondo iki lagune Yo, ayo. sik ah. Sing ndek iki dadi rondo. Wah, ki juga kuat rondo. Kowe tek. Ya wis. Ora kuat kuwe dadi rondo iki. Iku rondo mateng. Rondone mateng. Biyen kula sliramu wis tak aturi.
akeh sing duwe gawe ya ora masalah diaturi sayang nanging kok aku rada piye-piye ngono ya Tas. Mbah Mogol, ayo sing perawan mbah perawane lho katoke dindang dipenter lho. Ora ono Rom. Pitu. Sik pitu. Seloro. Mau jare-jare sing suwe. Mbak iki wis dikode. Nek ngono tak wis siji ae ah. Ya iku gerajakan ae ya. Pak Judi ndek banget saking wonten Bratasena. Oh nggih. Gerajakan dulu Mas Ari, muga-muga banyune orang gerojak sayang, iki mung syarat tok ya, liwat tok ya. Aja ya Rom. Aja nganti udane teko ya. Yuk, saake ibu-ibu sing wis nonton tangga nang ngarep iki lho ya. Monggo Mas Ari gerajakan Banyuwangi yuk, Mas Udin sing kepenak yo. Yo, cus. Mbak Indah. Ya bareng. Gerajakan Banyuwangi Raino wengi sing tau sepi lanang wadon hanekani lungguh ning pasir-pasiran sembere-semberan karedoan manuk-manuk seliweran lanang wadon gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir bisik-bisik semayaman matri janji urip barengan wasek lanang wadon hanekani lanake susah ati wah
Ono apa iki, Rom? Ono biaan. Aku ono biaan ya vitamin no. Titus. Mas ini musiknya aman gak? Tidak. Aman kok, Dul. Aman. Oh. Sang aku nggih. Ngosek saya terus ora masalah. Ora apa-apa musiknya aman. Ya Gusti. Ya Allah, Mak. Ya Allah, Mak, Pak, sampean iki lho kok iso balane gegere ngono kok iso santai nek ra umum iki piye to? Wasik. Kowe do mikir nggonmu trocok apa ora iki jane? Mbok wong manggonku nang omah Omah suwung lho iki trocok apa ora? Wih. Kok wali songo ngene aku gak apa loh. Sunan-sunan loh. Sunan Gresik Maulana Maghrib Ibrahim. Sunan Gelgel Dan Ramatsu. Terus piye iki? Muhammad Ainul Yakin. Kabulu cilik. Sek Mas iki lho sakake buke golek panggonan arep nonton iki lho Mas. Bang iyop to Bu, beto mejane. Wis Bu kono go mulai lah Bu. Beto. Bangetan kaya Allah ya Allah. Katoke sapa gak dipencar iki Mang lho ya wis Ayo. Ayo yo. Ayo sapa sing urung mandi? Cah loro iku ketara. Ah iku lagi nganten anyar iku ya. Kawula cilik. Sual katut. Ya, wah Mbak Garna lagi ngetok ngaku lho malah. Nek mau nek ndelik ae. Wil, kowe nek meteng lho, Wil. Lambimu sapa? Bocah wadon linong. Dek wingi aku ora ning ngendi-ngendi. Malah aku njaluk tulung dikira itungku gentak. Nang dina ora mau keloni. Rasane awakku kaya dikebuki. Minggat. Amah Dek. Wis ora aku minggat. Mesake ibuke sing golek panggonan ki lho. Niki dilanjut Iki mawon Bu nggih. Setia tuh gak gelem ngiyop. Aku gregetan Pak Rom. Niki dilanjut mawon nggih Bu nggih. Lah yo. Mboten napa-napa nggih. Mas ya kahanane kaya ngene tetap menghibur sayang. Ya, Yuk, Jang. satu bonus nggih kalih ngeranti Gusti Putri. Monggo Nggih. wonten Edian Bratasena. Cuh. Alam Bu. Iki ngono kok ora kelebu nganu sayang. Alangan mboten. Iya, iki ngono mertandake yen rezekine Pak Darmin. Pak Darmin iki saya deres bakale mergo wis nimbali kowe sak kanca sak rombongan Wahyu Manggala. Berarti nek udane saya deres nah iki rezekine saya Rezekine deres. saya akeh Ya nek nanging- ngono deres lah. Nanging sediluk ae udane nek sediluk rezekine ae. terus menerus nggih. Ya. Monggo Edian Bratasena. Oh ya, kondi ku mah. Mangga Dek, ayo Dek. Dentak, dang, yo. Hey! Wong turu-turuna Bupati sungsung ning langit Ganti ati tong maning Datana panggih kang sinabya Wekas pangapupu sing nolo Nadyan kang sinawang suwong datan ngandhek Wekas ingsun
ningkan kita kata guru menoyo papan dunung ing sejati pinangge sing diweruti ya Duredyan Pratasena Ambandawa Guru Cerna Bupati Sungsungin angin Kandi ati kang wening Tetan panggil kang sinadya Wekas bangku pusing ngolo Nadyan kang sinawang suwang datan nyandek wekas Bapak gurung menoyo papan gunung ing sejati pinangge sang diweruti Mas raketang sitik niki sanget warmah wonten bojo loro diaturi nggih separo ra masalah saking mbaknya juga minta bojo loro sin bojo loro say ayo say nyanyi say kalian ngerti gak diputer nggih ba yo monggo
Putri walah kuatir pikiranku sing ora-ora meteng gedhe engko nek kepleset lo lunyu. Nggih ndara kahanane kados mengaten kok ndara jenengan kedah atos-atos lho nggih. Nggih niku setia tunggu niku mboten saged dipun pisahke niku ndara. Wonten napa ndara?